Wis kebareng buka suasana jroning limbukan iki ya nak ya iki suwane ngendi maling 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 mesti ya iso ora apa-apa karang jebul tak kira kono iki kebon bulise ana wonge lah ya ayo limresani nganti tekan aduh ya nak ya saking akeh ya sowan ana ing dusun Degan 2 Banjararum Kalibawang. Oh ya. Acarane la iki sing nang kene iki mergo bapak sing ngagungan hajat iki mbok menawa saking sibuke ya mau ngendika akeh banget karo aku. Niki mengke acaranipun menika Pak. Kula nyuwun pangapunten pun dipun serat kemawon mengke kula ndak lali. Tekan sprene malah ora ditulis. Ya. Aku ora diparingi apa-apa. Lah ya wis areng ngaturke supitan sing jelas. Sing jelas supitan wayahe ingkang kagungan hajat ya kuwi Nak Mas. Aku ya ketoke gatekke Pak Kyai le paring ular-ular mau asmane iso marai kecetit ilate kokno. Iya. Sopo Pak Sowah wis ya ben ku disusulke no. Iya. Acarane ya mak iya. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Iya. Ayo iki sing jeneng leh ngimbali awake dhewe iki taun 2018. Oh. Kowe awal-awal taun 2018 kae wis nyurek nek ora ndak wedi nek ora komanan malam Minggu no. Oh iya, ngono ya mak iya. Aku kowe lali kok tanggapane piro iki aku lali wisan. Iya.
tenan sumpah dadi mau diparingi mriko gak anu jangkepipun nggih matur nuwun ditang riyin sampun matur nuwun terus lebokke tas wis ora apa-apa sing jeneng yo kesenian ngene iki ora kok sak teruse dienggo golek dhuwit yo kadang kala yo ngibadah budaya barang ngono gawe senenge wong pirang-pirang kuwi mujudake suwijining ibadah yo kaya ngendikane Pak Kiai sore mau yo kuwi yo wis tekan kene wis ngrungokke ngrungokke ning angkringan yo ya wis ora apa-apa Mak ya muga-muga karo bapak sing paring pangandikan mau disusuli apa wigatine bengi iki ya lan apa perlune supitan karo apa tasakuran apa ya ora diwenehi layang ora ya saking sibuke aku ya maklum nok mergo kagungan hajat ki sibuke ora umum ya repote ora umum ngono ya ki layang sing tiba ning kene tak goleki tak utak-atik pirang-pirang ora ana ya sik iki ketoke kaya trah keluarga besar Bapak Dirjo Sumarto. Oh iya. Wali Matul Kitan. Ucapan terima kasih kepada seluruh warga Degan Banjararum Kalibawang telah membantu tenaga moral material yang tak terhingga sampai terlaksananya acara ini. Kami atas nama keluarga besar banyak-banyak mengucapkan terima kasih yang tak terhingga. Nyuwun sekar pepeling bowo caping gunung jenggeling solawat iling-iling saking nggih matur sembah nuwun saking Sahibul Bait Haji Basuki R. Oh Pak Basuki iki apa undangane dinggo nglempit iki apa no Rah Raditya Naufal ataulah Abirama karo Ruzaki Arunda Putra Wianasa ya yeah. Mbahne mumet iki. Iya. Kok mbahne? Ayo wis to, wis totoan apa piye? Nek mbahne sumur 70 munggah mesti putune sinten mbah namine? Alah sapa kuwi mbuh. Nganggo Raditya Raditya sapa? Angel kok Mas ngono. Iya. Wis to. Ya, ya paling apal celuk-celukane nek kon komplit ya mesti kangelan. Iya. Hari tanggal Sabtu 16 November waktu pukul 7 rumah keluarga Dirjo Sumarto Desa Degan Banjararum Kalibawang Kulon Progo. Yo matur sembah nuwun. Hormat kami keluarga besar Haji Basuki Rahmat dan Hajah Suharni sekeluarga. Muga-muga dadi bocah ingkang iso mikul dhuwur mendhem jero karo tiyang sepuhe yo Mak. Yo yo wong tuane yo mbahe. Yo mergo bocah iki nek wis digegadang dadi bocah sing becik dadi bocah sing apik ora ming eneng dalem nanging eneng lingkungan ya digatekake no ya nggone srawung ya digatekake mergo kadang kala neng omah apik nanging neng srawungane ora becik ya bakale dadi kesrempet bab sing ora becik semono uga neng omah bocahe rada ndablek ning jebul srawunge neng jaba malah apik kuwi ya bakal ketularan tumindak sing apik ya kabeh iki mengko mantung karo pasrawungane nek ora digatekake cangkrak iki jan nyemelangi tenan kok. Iya, ngono ya Mak, iya. Medeni pokoke. Iya. Nek ora digatekake jan nek nganti bablas nggone srawung ora iso dimonitor karo wong tuane, wah wis luar biasa nyemelangi. Mula kudu dimonitor. Iya. Becike ya pancen kaya ngono. Matur nuwun Mas Raditya Naufal Atala Abiramara Ruzaki Arunda Putra Wianansa Wianasa. Iya. Matur sembah nuwun wis disupitke nak. Iya. Kaya ngendikane Pak Kiai mau jare supit kaya dicokot semut. Ya. Ning semut geni sak dompol. Ayo tadi geru-geru tenan. Ya. Nek cara mbiyen ya pancen lara wong sik cara mbiyen ki mung diiris tok, rr ngono. Wis tanpa ditemblaki apa-apa terus kon mulih, mula sarunge mesti diangkat munggah ngene iki. Eteng-eteng-eteng tekan omah popoki sawang gendeng karo madu. Oh. Mula asli ayo totoan. Wong sing umure 80-70 mesti bentuke eli-eli ae. Ora teratur. Iya, ana sing lagi diris obah dadi kecuwes. Ya wis dinengke wae dadi bentuke ana sing miring rono, ana sing miring rene. Breda ro cah saiki nek disawang oke-oke do ngarani, wah cah saiki nek supit bentuke kok apa telot. Iya. Rapi, rapi di laser barang. Mur saiki nganggo rega sing anu jenenge iki nuwun sewu ora saru iki jenenge ngomongke wong supit sing rega dhuwur dhewe iki mung dilempit kok no. Oh iya. Dadi kaya jarik kuwi diwiru. Wo.
dilempit munggah set eh dadi kuwi kulit ora bali meneh. Oh. Sing nomor loro sing seri loro kuwi dilaser. Dilaser kuwi nganggo kaya cahaya kae sit ngono wis dadi. Oh. Sing seri telu kuwi dikethok dikai perban. Sing seri papat kuwi nganggo gunting. Iya. Sing seri limo nganggo pedhel. Kuwi mbayare ming 20.000 tur mesti kecuwes. Ayo. Ayo wis ora apa-apa, Mak. Heeh. Ayo Mbak Mimin, Mbak Apri sing ditunggu ya sampean barang ora ming kula monggo. Katuran jumeneng. Klintong klintong numpak andong ngabel klingklong. Klingklong. Sugeng dalu Mbak Apri. Nggih, sugeng dalu Mbak Limbuk Mak Cangi. Nggih, sugeng dalu Mbak Mimin. Dalu Mbak Limbuk. Waduh, suarane jan nyenengke ning ati. Akeh munggah diceritani wong tetak. Ra yo ra paham nek aku karo kowe. Kok ra paham piye? Tetak nomor 1 dingenekke, tetak nomor 2 di laser. Tetak nomor aku mung dikerik kunir. Rek kune rapane mos. Dadi ki ra mudeng kaya ngono kuwi, mbok dipotokke to, Nduk. Dipotokke ora. Ya muni jenenge. Nek kagem piyai kakung ra harus itu wajib. Apalagi yang beragama Islam itu harus. Nggih, mergo kuwi nulat Kanjeng Nabi Ibrahim nek mboten klentung nggih. Nggih. Yuswa 80 taun katempen dipun supir. Nggih. Terus dadi pinaringan putra Nabi Ismail. Nggih. Oh, Mbak Mimin ki pinter nek kon sejarah-sejarah ngono kuwi. Oh, nemung sak gaduk-gadukipun kok. Nggih. Kapan lho kan panjenengan? Napa? Kapan? Kapan piye? Kapan? Kangen. Oh, kula kok mboten. Mbok yo gawe senenge ngati wong liya kira yo. Oh nggih sami Mbak Mimin ngono wis penak ning rasa nyenenge wong akeh. Lah mung kula nggih ngono tok wis ra apa-apa dadak. Aku lho mboten. Gawe dhisik kok ora berhasil lho kowe iki. Lah kula niku wong e ora tau goro, ora kepengin goro niku dosa kok yo. Manut karo ati kula nek sampean kangen monggo nek kula ora kok. Ono ku tak gawe kepenak. Iya. Ora apa-apa wingi ne. Kono ki lali karo aku. Lah nyapa? Kesuwen nyuting angguk ki lho syuting ora tarine ger kene mudhun terus. Channele alah kok ya sepat-sepate. Lah kowe nganggo sadar. Lah penari sak jagat kok sing disuting mung siji kuwi iki nek ora ndek krentek apa-apa ra ya ora mungkin. Lah ora jangan salah. Kalau niku nang pinggir panggung terus angguke niku nyedak sing jeneng angguk jarine niku nek kacamata terus wis kesurupan to. Niku nyedak-nyedak dhewe ora kula sing nyedak. Dados kersane angguke niku dislupi. Dislupi. Mbok kowe nganggo sandangan angguk. Apa nganggo ngono wae sesuk kok cedhak-cedhik ngono. Lah ya ning wulune dikerok. Angguk kok wulune teng slawer ora karo. Injih, menika nderek bingah no, nderek ndonga kagem payahipun Pak Kasuki. Ingkang dipun kitanaken mugi-mugi dados putra ingkang soleh migunani tumrap bangsa negara tuwin agaminipun. Amin. Nek dongamu piye, Lek? Ya isih nerusake perjuangane wong tuwa, ngono ta, Nak. Jumbuh karo kadewasane dhewe-dhewe, anak ora usah dipeksa ning kemampuane utawa kesenengane anak iki keterampilane nggon apa wong tuwa kari mengakomodir lan ngarahke. Betul. Dan dadi sing bola-bali aku matur telu perangan kuwi to, Nduk. Siji kudu dikandani ilmu agama wiwit isih cilik. Sejak dini. Lah, agama wae apa wae becik. Siji nomor loro kudu dicontoni saka lingkungan terkecil saka keluarga. Aja mung ngandelke Pak Guru karo Bu Guru, mergo Pak Guru karo Bu Guru ora 24 jam ngawasi putra wayahe. Kaping telu ne. Kaping telu kanca srawunge putrane dhewe wayahe dhewe iki sapa? Dadi nek srawunge karo wong nimpal letong ya mambu letong. Kumpule karo wong adol minyak wangi, mambu minyak wangi, kumpule pemuka agama Pak Ustadz ke dadi ilmu agamane kuat. Betul. Kumpule wong maling ya sok dadine copet.
Lho sedikit banyak ya apa pengaruh? Dadi aku ya pengaruh. Heeh. Lah kumpule aku kaya kowe mah dadi banci lho kok terus aduh. Kok terus diarah ke payune rono lho jenengane. Sing nomor loro iki nglumpukake trah penyanpun Eyang Dirjo nggih menika? Nggih, Eyang Dirjo Sumarto. Lah iki ana sing mapan ning Solo, ana sing Bandung lan sak piturute dari berbagai nyun sewu, ana sing muslim, ana sing non muslim, ana sing pegawe, ana sing petani, ekonomi tang bedane status sosial, bedane agama, bedane ekonomi ora ndadekke dardah ning sansaya bakuh kukuh wah putra wayahe Mbah Dirjo. Mbah Dirjo duwe pesen ngono kuwi, sok klumpukno anak putuku. Nek cara ngendhewe jenenge bebekke. Bebekke. Putu-putu ki dibebekke iki senengane apa diklumpukke men sayur rumaket wong tuwa ngarahke anggone pasduran ki sayur rumaket silaturahim. Silah ki sambung rahim ki kasih, menyambung kasih sayang. Lah wong tuwa ngalahke, ra ngarahke gedhusa gedhe. Medhotke pas seduluran. Oh. Cah saiki nek ra dijalurke mboten mudeng. Nggih. Sok mben putra kula ya tak arahke nek bapak niki sedayu ngono ya. Nembe ngandhut ta? Lalah kok wis papat setengah ngono kok wingi kan agek telu. Kula bakale lemeteng 10 sasi, 10 taun. 10 sasi iki 10 sasi nggih. Nggih. Walah ono-ono wae. Waduh ayo. Alah-alah. Ayo nek sing jeneng bintang tamu saben bengi piye iki ya mesti serangane bangsa batuk. Engko bar batuk kuwi terus bisu. Ampun, jenengan kok bisu lho. Kok bisu lho, Cih. Panjenenganipun saged sowan silaturahmi malih. Kalau wingi sampun wonten Nanggulan sakmenika wonten Kalibawang. Nggih, Kalibawang. Matur sembah nuwun nggih Pak Eno, diumpeni terus. Utangku gergarek kurang telung sasi nduk melu Pak Sena terus. Kuwi koyo nglangut ngene jek kurang 24 iki tak gencer-gencer terus kurang telung sasi. Opone? Utangku garek telung sasi wis lunas sesuk. Telung angsuran meneh. Wong kok mbok isra gagas utang kuwi iki nang. Lho penyemangat kok wong wedok kene babakan utang ki ndagi. Kowe kuwi kandha utang Mbak Tatin kuwi Mbak Mimin nyebrak seminggu wing. Kuwi nyebrak utang seminggu ngene dadi telung sasi. Wong wedok iki wasis kok ya. Wasis kok ya. Tuku mie ayam ngono. Pak tak tuku mie ayam sik. Itu androk, itu apa-apa. Androk bareng. Nggih, menika wonten pamundutan ingkang ingkang hamengku gati. Nggih. Nyuwun pepeling napa caping gunung jenggleng. Ya. Monggo Mbak Mimin badhe Mbak Apri ngaturaken menapa. Mbak Mimin iki kok pembicaraan sing bagus. Pepeling rumiyin mawon nggih. Nggih. Oke, Mak, kala wau Pak Basuki, Mbak Mimin mbok pilih wonten wekdal nggih kula nyuwun prahmen Kamandoka. Lutung kasarung ngoten lha. Mang pilih kile dadi lutung sinten sing pas mungkin nyan sing miji. Ketoke sampeyan ketoke. Wis rasah didandani. Lutung kasarung niku Kamandoka niku kakung, kakung. Oh, nggih nggih. Lha kowe iki para lanang. Piye? Aku dapukanku ki dadi putri saka pasir luhur. Beh, beh, kapien bungsu cipta rasa. Eh, sak kok pasir luhur ki parangku sumo lho. Lah nggih. Kok terus arahe mriku pasir luhur niku daerah mriku Pasundan Pajajaran. Oh, ngaten. Pasir luhur. Mangga. Jawa nak. Sing apal apa nak? Pepeling. Oh, pepeling. Rukone sam kang li mapaniki ketin lekna mreng para sasa Mantri pikantuk salam saking Pak Sigit rencang penyengan kuliah. Sigit siapa? Sigit Pak Guru ki lho sing gender-nderek Pak Tomo Pandoyo ya. Oh, yalah. Kae kancaku dolan dhisik. Oh. Sampeyan ki tak awas-awaske ketoke sosok kok saya mirip karo Mas Mantri ya nek tak awas-awaske. Nek ngono ki hukum maksude mirip lho sing ngendang ngono ya. Hukum alam kok. Dari anaknya ratri mojo toh pak, ojo anu,
Iki kenal ibu, mamah anyar gelem ne. Bobok ya mewangi Pak. Anu sangune kurang rat, anu jegoke budhe. Lok ra gelem kok. Oh ya wis bapakne weng kok tak sangoni ya. Dalam bentuk yang berbeda. Wah, mbok ya apa? Ya wis priya dewasa karo wanita kulino dimangsa ora ngono. Kulino dimangsa. Aja pada ditinggalke. Lho, anake aku gelem pak ndek buku kuwi ayu ngono kuwi lho anake dhewe ngomong ora apa-apa. Ngono iku dijuk atine anake sik engko bapakne terus anu kenging. Buke ayu ning ra iso digunakake karo pake iki. Ye, langsung jurusanmu rono lho. Jadi diterke sekolah ya Le ya. Cuma angkong. Ya ora apa-apa kemampuane sing penting perhatian kasih sayang arep ditumpakne mobil nek ra tau ditu an kasih sayang ya padha wae. Ya. Ora apa-apa ngembar SPP. Sekarat karo bunda. Ketoke kae piyai sing numpak plat AD mau ketoke. Ngarepku ora ana mobil plat AD MD iki saka Klaten iki mesti aku. Ono mesti ana sing bengok. Dawurke wedhus berarti mentok gak sampean. Kok ya paham. Rukun li mapuni ku. Ana sahat dati kangongko siji ya blantik tenan kok ya nak iya aku tau rono ki masuk kimen nganggo katok cekak kae diceluk lo ponakane nang mburi omah le kok ponakan to niku weduse kok. Oh to aku ora kene nek ponakane pirang-pirang kok laklik-laklik. Benjang peresmian kolam renang penyan kedah rawuh ten buku kula lho. Gawe kolam renang. Ya so kolam renang. Ijenan. Wah luar biasa. Menika gasibu menawi penyan badhe transit wingi menika joglo kalian kolam renang. Kolam. Wah, dados menika untuk umum tidak dipungut biaya. Mbok jenenge apa kolam renangmu? Tirta Glugut Kencana. Lah ngisor dapuran pring kok. Dadi nek adusku ora resik malah siksikan. Ya ora apa-apa sak-sake kok ya ngono iki biasane nganggo jeneng wilayah kok ngono. Tirta Glugut Kencana. Kuwi sing berhak nganyari Pak Seno sik diresmi Pak Seno. Kok ngartok injen. Mengke kula anduki. Amoh. Nek gatel ora apa-apa mong kuwi pangajabku kok lali ngukurke aku. Pancene tak ner kok. Kok modus pitung wedok iku iso golek selah. Nek wedok prejengane jenengan ki nek kok Pak Seno lagi iruh kala menjinge jenenge gila kok arep piye. Ya ora, nek ditutup nganggo wajah Luna Maya ya kono ya kersa. Ora kulang dalan to ya wong terus 1000 dalan kok. Cara alus apa cara mlaho? Nek sing mlaho kaya ngapa? Mlaho aku langsung cul ngono kuwi, cara alus ya kowe ngerti dhewe. Mubeng omah ping 10 ora nganggo apa-apa. Nek ra jabang bayine sing ana Nugroho ra katut mimin delokna. Lah iki kok terus. Lah kowe karo masamu mubeng omah ping 10 ora nganggo apa-apa. Ora nganggo apa-apa njuk rumah sama aku ora ngerti ora duwe cara ta. Kampung tak lumpuke kalau ana wong edan kaya aku. Dikentong kono aku no. Gagal kowe malah rung sida dari wong golek sugihan ya nak ngangong kaloro salat dene kangka telu ketoke guluku gatel ora mergo watuk kok pri lha nyapa penyesuaian. Kok penyesuaian? Iki lho bandule lho, penyesuaiane lho. Lah gorak kumuk e kok dadak. Ketoke penyesuaian guluku ki lho kok gatel kok kulite kok iku ora jero kok. Lah gatel ki gembreng kok 15 gram malah anyar. Penyesuaian dadi ning kulite anu lho. Mula le gatel kok ora mari. Wong kok pamere kaya ngono lho. Mak tak dulu tak obani bat matu kok ramai. Mula pak lakumu rodok ngene. Lah iya kok rodok wungkuk ngene. Ambotan mergane. Mas gram tenan kok iya. Rasane.
Mbok penyesuaian ya kok ora langsung plek ning kulitku ngono ya mas-masan iki apa mas tuwa kok marah ya. Piye mlakune piye? Lah, Pak Sino ngawas kene liyane lho dukun. Ya tak amatke tenan jebul ya ming ganjelan gombal tenan. Sabar nggih njing ben nggih kagungane panjenengan iki. Apane? Menika ngrasudi. Dalang kok ming dicawisi kaos kaki. Iki ya piye dalang kok mbok apusi gombal iki. Tapi nek jeneng wong tresno harus diperjuangkan. Nek mbar basan mbok neng leng semute diperjuangkan. Nek wong aku tresno ora gelem rekoso, ora gelem memperjuangkan itu tidak cinta. Jadi cinta itu butuh ditolak aku no kipo-kipo nek aku tresno tak perjuangkan. Nek belum jangan katakan putus asa manakala kamu belum memperjuangkan. Ora mung babakan tresno, pekerjaan ya ngono. Nih, kalau aku nyambut gawe ngene wis tak rewangi batang ora sugah-sugah ora ngene-ngene lho. Itu berarti kamu belum siap menjadi petarung yang tangguh. Itu berjuang, pepalang itu semakin membuat kamu semakin paribasan derajatnya sansaya tinggi. Tapi nek yang mudah-mudah saja itu nanti manakala jatuh dia sulit untuk bangkit. Nggih, bener yo. Kanca-kanca perlu dirungokke kudu gawe petarung sing tangguh. Keselo kaya ngapa dipeksa. Aja nganti pati-patine nek tangane rung digib. Saking keselnya harus kakak-kakak ngomong. Lho kanca-kanca ora tanggapane diharap-harap bareng ono tanggapan blandreng kresulok ra itu. Kudu semangat. Lho nek apa kesel disyukuri nggih, Pak. Disyukuri, semangat disyukuri kanthi arti seneng, kesele ora krasa. Ya pijet ta ora apa-apa, kuwi saranane kok. Tak pijeti apa piye? Wah, rumangsaku sing mbok ner sapa jane iki? Oh, kas saiki ya rada bareng kanca-kanca tak kandhani, Mas. Apa blandrengan adusi sedina ping telu ya kaya kok sak resik ora ana sing. Masa likin ya wis resik. Saiki patut wis dijak jagong ya patut saiki. Zaman dhisik urung patut saiki wis patut. Iki siden yang nyelekit lho. Eh kenang kok dhisik urung patut kok. Wonge bagus ning ceroboh dhisik lah. Bareng tak at Mas resik ayo kumpul Pak Sino iki jaga prajane kanca-kanca nggih Mbak Mimin saiki wis patut manis lho. Di manis-manis ke. Bojone semeteng meneh lho. Apa ya? Meteng meneh. Apa ya? Saking manise nyawang ngono pengaruh lho ngono kuwi ya. Ayo Mbak Apri. Ramadan indak no poso papat zakat ping limo ngibadah haji rukun Islam sampurna. Ya, mangga, dadas. Oh,
Saking Bapak Haji Basuki. Pepeling menika kala wau nggih. Tindake salat, Nduk, ngibadah apa wae. Salat itu mencegah dari perbuatan keji dan mungkar. Betul. Kula dirikanlah salat, jangan hanya jalankan. Menjalankan ki ya mung nglakokke ning mendirikan ki nguat-nguatke anggone salat. Dadi kan jangan nganti rubuh agamane. Agama apa wae tak kira mengajarkan kebaikan. Padha-padha wong Islam anu Nduk, salatmu salah. Kowe nganggo doa kunut, aku ora nganggo doa kunut. Sing salah ki ora sing nganggo doa kunut apa sing ora? Sing salah? Sing salah sing ora gelem nindakke ngibadah. Terus ngono wae. Dadi anu kowe Muhammadiyah, kowe NU, kowe MTA. Kabeh kuwi mesti duwe pedoman dhewe-dhewe. Islam kuwi tetep siji, ya. Ning duwe pedoman dhewe-dhewe. NU apik, Muhammadiyah apik, LDI apik, MTA apik. Kabeh becik sing kleru sing gawe dardah sing kuna ucuk-ucuk. Sing marake dadi cecongkrahan antarane padha-padha wong agama engko ndak dadi geguyu wong liya sing sak kuwi politik adu domba ngono kuwi jenenge. Dadi politik adu domba. Dadi monggo wis men perbedaan itu indah. Gusti Allah kan gawe iki ngono kabeh padha seragam iso. Ning pancen Gusti Allah itu menyukai keindahan. Cara nggon taman ki ana mawar, ana melati. Perbedaan itu sebuah keindahan. Jangan untuk diseragamkan. Cara-cara ini kaya gamelan. Iki rak beda-beda bentuke. Ini nek ditutuk bareng rak suarane dadi endah. Contoh konkret wis cetok kaya ngene. Ayo, pokoknya apapun bentuknya pancen wong arep mecah belah iki dengan dalih apapun bisa. Ada dianu ngene liwat iki ra iso, liwat iki ra iso, liwat agama ra iso. Lah media yang paling efektif itu ada lewat seni budaya kaya iki. Iki lho nek sing marahi Mbak Mimin larang iki. Nek rupane wis ora kalap. Lho, kadang-kadang melalui penataran do ngantuk. Lho, tenan lho kula niku ngalem niku anu kok. Itu lahir batin kok saya enggak. Kula mboten gawe-gawe. Sampeyan niku mangkane mbiyen nuwun sewu, sampean kelingan napa mboten? Niki fakta lho, Mbak. Nalika ketemu pisanan kula takoni, jenengan teng mriki pinten Sementen? Terus piye kedua jenengan mangarani Sementen, kowe malah wedi. Ampun, Pak. Kinggilen mboten. Ngelmu sampean patut didol semonten. Yo saiki nyatane luar biasa lho. Kemayune. Saiki genah larang tenang. Nek dhisik kowe kan larang. Larangane agama. Saiki larang tenang. Iya, iki nglekit yo. Lho dadi ngomongan intinya hidup itu mudah. Ning aja digampangke, jangan mempersulit. Iya. Wong urip ki gampang sing marah simpel. Wong hidup itu murah sing marake larang ki gengsine menungso. Kae tuwe pengin, kae tuku mobil pengin padahal durung mampu. Engko wayahe ngangsur, iso ngangsur, anake ra kupen, bojone ra kupen, mung golek wah. Nyandang pengin hebat. Sing penting patut wayahe jagong-jagong nganggo kok ngene, wayahe dolan nganggo kaya ngene, wayahe ning sawah nganggo kaya ngene. Lho, sing penting atine resik. Atine resik. Nek tanggane enek sing duwe apa-apa rasah iri. Lah, kae. Ana tangga kuwi tuku kulkas awake adem panas. Tanggane tuku anting-anting gulung kuming. Tanggane tuku mobil jundil-jundil. Tanggane tuku kalung gulung-gulung. Kae tuku kulkas aku nek randhe es iso njaluk.
tuku mobil mbok ono anakku masuk angin arep ngeterke nang rumah sakit rasah nyiwa budhe nyun tulung ngampil ra penak to nek rasake ya oke-oke ngonten niku kok kula niku ya sok tumon piyai ngonten niku tanggane tuku mobil gandeng ora iso nututi tuku mobil terus kowe ngerti ra kayang saben bengi metu kae kae iki ngepet berarti yang ngrasani bangsa kaya ngono kuwi lah kae iki anu nek kuwi iso kes to kuwi sing dipakake esuk kuwi anake sing ragil dipakake ana sing ngono kuwi kuwi nek iso tuku kes nek utang ya aja digrenengi alah kuat pirang sasi telung sasi ditarik dealer nunggu ngomong apik diluruhi nek jane ketoke rupane wong wedok sing wangun ngonten niku mung rupa sampeyan lho menika fakta lho nggih mulih ngaji wae mesoro grenengan piye yuk lek ngaji mah tok seneng apa mulai katan ngono iki. Anu ngarep tok iki. Lho, mburi saku manan opo-opo? Panitiane lho, ngerti pengajian jamaah ayo kek kok dingepres. Mburi mulai katan blas wis dang sak cerete ra tok. Kowe iki arep ngaji golek ilmu apa kowe arep golekmu gibah, golek tambah dosa? Mula sampean aku lek gumun iki lho. Sampean cangkemane kok padha ngono lho. Lah kula kan iso persis tenan. Iki jane ibu-ibu iki golek amal, golek ganjaran, golek ilmu apa malah ndedel dosa. Lah nggih. Lah kan dikembalikan ke niat awal to. Niate nek ngono kuwi wis dadi niate. Nek priyayi mriki mboten enten ngoten ku ngaji ya ngaji nang gereja ya nang gereja, nang pura ya nang pura. Apa mana? Ya siji loro, telu papat, lima enam. Kok oke malah nggih. Menika wonten pamundutan caping gunung Mbak Apri, Mbak Mimin. Ya diaturke. Kulatur kesing gagrak Madura caping gunung. Oh, cocok. Oh, yo, Mbak, anting lambang sih. Anting lambang sih, yo nak. Mesem sih orang merengut. Nah, ki orang merengut ngantuk. Yo, alon waduh. Iya. Ge, Pak D. Ayo, ki yo dadi blasteran. Blasteran iki pun. Sampeyan wong lanang nyandang wedok niki wong wedok polahe kok wong lanang. Mbok delok nilai melangkah ra kaya wong kaya gentu terminal. Apane we teng ijolan apa piye teng? Apane sing ijolan? Ijolan perabot apa piye nek nu? Kenekan ye. Yen aku portable lok nduk. Cah lugu ya. Iya. Lancar to nduk kuliahe? Alhamdulillah. Wis ora njaplak meneh. Wis ora njaplak. Ora bisa. Oh, ajenge maju to nyanyi. Oh. Terus lagune kula dereng hafal. Itu kan Pak Sino mboten ngertos nek kula njiplak niki. Pak Sino ora ngerti nek njiplak ngene iki lek. Iya. Cah kok ndagine ram. Ya, dibangani caping gunung cara Madura. Ya. Ya. Madura kok sing tangan iki sing apik sing ngene ngrayung apa nyempurit ngene apa piye kok ngene iki kaya wong gendong intuk kowe iki intukin apa intuk kuwi tuyul tuyul dadi bocah cilik kaya bayi gundul nyukuki duit jarene wong aku ya ra mudeng gedene niki. Kok gedene iki to macam-macam. Kaak darani niki kula kandhut darani. Sopo sing ngunekke anak? Niki wau lho, niku anu intuk iki sing jero weteng iki ngoten niku kan. Sing dikandhut Mbak Mimi. Mangendi kake Kang Mas kula mboten trima. Darah dagingku. Kuwi sesuk laire luwak. Kok malah anak-anak garangan iki piye? Lah adae gur kok ngono arep apa? Apa mergo legane galengan iki ya, Pri? Anu lek gawe pangan iki lho, lek gawe pangan iki lho. Aku ora kulo prihatin ning sawah dadi iki mangan sak panganane weton sawah kuwi lek lek gawe panganan nggo ngirim garwane iki. Rembelane. Ayo Ting, ngendak aku mah kepirangan Ting. Nggone akeh kok ning galengan. Saben malam lek ngono kuwi anyar ya ra apa-apa ngabas
sira? Sayang. Nggo sayang. Sing ngatur pernapasane anting ki neng ndira? Neng kelek, Mbak. Sirkulasi ya iya. Nek larase dhuwur ngono rada digarke. Nek dhewe rak beda, nek dhewe rak ngempit karo megar. Nek laras dhuwur rak mengikut. Nek laras gedhe terus megar ngene. Nek emang sekon ngene. Emang kok iso megar mingkup? Kok mas? Loh, bocah lugu ngene iki lho. Bocah lugu, aja salahke. Nek karo kowe arep ayu mas karo aku mau kandungane niku lho karo ngono aku isine niku ngerti nek aku meteng lah nek kowe ngerti nek lanang wong lugu rasa diapusi ya lho yoga-yoga tak apusi kene tok garit ngene jek percaya yoga-yoga nek iki cah lugu kok tiwas gelungan lawes jam 6 kok emas kelentu nentu aku lho mas lingin tok entok gambar perabot kowe ngaten kok nek kene gur arep emas. Anu nduk tutukno becik pi wong jujur ki apik. Jujur ku meskipun menyakitkan tapi baik lebih baik daripada kita endang ning kebohongan. Sukime entuk dalan terus. Selama ini aku yang selalu teraniaya, kowe membuka mata hati kanca-kanca lan penonton. Sing sejatine wedok murni sejati. Siapa? Jenengan. Sansaya gede, sansaya gede. Melaku-melaku ini. Melaku jilana tekan deger. Ini cacing pita ya. Ayo nah. Mon memajang jenur nganggo dikeruk barang kuning ratin suarane anting apik ya lek suarane anting apik ya lek ya apik toh apik toh suarane anting iya apik suarane becik. Lah iya. Suarane apik, anting becik. Ger tekonmu sing bosok. Wong kuwi dila-dila dehidrasi. Nguwatoki kene gorokane kering gatel mung ora. Ngombe nek ngantek aku paribasan ning kene mandek ning kene ra gelem mlaku piye? Ya wis wis seneng gigi patiku. Wah banget. Lah kene diceluk masih kowe malah bahagia kek mah. Ayo, Nduk, budhe tak ngombe sik, Nduk. Nggih. Kembang bayi. Suarane nganti apik ya, Lek. Madari. Madari. Do sirik ta. Hana. Ya. Pasirna. Kok karo kaya keruk-keruk kaya ulur jagung. Aku ya aneh. Jane sekalor apa pitu iki nang. Ayo wong jenenge ciri khas dhek iki tak dandani ya ora iso. Dijari irapet ya digarke meneh. Sumuke mergane. Dikipasi ngono kuwi tak kipasi aku nek sumukne tak kipasi ngene iki nduk aku.
engko tole masuk angin lho, Bu. Iki lanang apa wedok? Wedok. Cing ganes ketok wetengi kaya ngene kok yo. Wedok. Ki rahime ngene iki, rahim. Dadi nek 3 bulan dalam kandungan itu udah dimasukkan roh. Lho nek sebenarnya sak durung kan roh, nek sak durung kan ngagek kaya jemen kaya gumpalan darah. Heeh. Saiki wis telu mlaku, dadi wis ana roh ning jeng iki dadi. Wis dongrong weteng. Telu mlaku, dadi kuwi telu kuwi bayi nang jero wetenge Mas anu Mbak Mimin kuwi wis Mas Pak De piye malah muni Mas? Meteng kok Mbak Mimin kuwi wis mlaku-mlaku, telu mlaku soalnya. Kok sok mlaku tekan cengel barang kuwi nggo. Ana jenis kelaminnya apa ngene bakal ketok ngene iki. Ayo. Panjen bujai jen ngono kuwi penuk banget. Cetok ngoten nggih artikulasi. Jen. Karo muni jine karo noleh ngiwa. Jen. Jen. Mas Jen. Padake bangsa halus. Semangat ya, Nak. Nggih, Mas. Wis dipacarung. Dereng. Dereng goleko. Goleko. Ah, wis Sugimen armari. Apa iki? Ora apa meneh dhewe ora apa-apa nggo penyemangat. Nggih, semangat rapopo. Nek kuliah digoncengke ngono ki rapopo. Nek kesenggol geger ngono ki rapopo. Mosok wong lanang goncengke ra tok apa-apa, ora mungkin to. Lah saiki wong lanang jajak jajan mie ayam ngono ki nek sekedar jajan mie ayam rapopo ngejak kancane. Nek dijak lunga wong loro. Nek karaoke? Rapopo anggere ana kancane aja wong loro. Ya, pomo karaoke itu karaoke. Seni lho, wong loro lho. Pomo kowe karaoke karo Denko ki ya ngejak sapa ngono. Dadi aja mung dhewe ngono ta kanca. Iya. Den. Panasutan. Wah, kok terus menyakitkan lho ra krungu lho. Piye to, Ting? Ora ya, Mas ya. Mas malah ra gelem ngowe. Asik asik. Iki upama Denko iki dijak ngadeg sisan ngono ya apik kok ceritane. Walah, kok ya aja kaya ngono to. Mung mergo perkara pribadi terus marakke pas dulurane cerah ngono kuwi. Lek jarene Denko iki nek tendi yang anting kok anting nek arep ngambung kono kangelan jarene ngono. Lah anting rak cendek Denko dhuwur. Alah ra popo. Aku kan karo pacarku dhisik ya ora apa-apa. Ngono ki nek slekar padha dadi padha. Iya ta. Sugimen omongane. Nglekar to. Eh wis gak wis kowe rasa ngurusi ngeta. Uce tak omongi to. Iki bocah ora dong. Maksudnya wis istirahat bareng-bareng kira ya padha ambruke ngono lho. Yo ora kok piye-piye ora. Oh jejeran bubuk bareng. Ya ora kudu bubuk bareng dileti apa ngono. Lah piye nek ngukur? Aduh ngapa? Hah? Nek ngukur piye? Nek ngukur piye toh? Maksudnya kan nek bobok bareng nek jejer kok lagi ngerti to. Ngerti iki adewe lek padha wae, tapi nek ado-ado kan ra iso. Ra iso ngerti adewe. Sampeyan paham ora? Ora, piye to nduk kok an ya sebenarnya dikira-kira dhewe. Apa dipraktekke piye pemenang aku bobok ngene. Terus iki iki nek gembol HP mbok ra ning kono. Lah piye? Loh, cah cilik kadang ini lho nduk, nek mung teori tok. Mung gunane SMK ka siap kerja ya ngono kuwi mergo SMK ki ra mung teori ning praktekke ya ana. Ngono lho, kadang kala ada yang dengan teori dia sudah wis nyandak pemikirane nah ra diimplementasikan langsung dalam kehidupan nyata ya paribasan kadang sok bingung ngono ki lho. Kok ating ki masuk kategori sing bingung apa langsung nyandak ngono lho. Kula bingung lek nglekar. Ya sengko. Lho lah piye iki nek babakan kok aku malah bingung aku pri kanggo sane panas. Anting. Sesuk tak jelasin nang omah. Jenengan nglekar. Heeh. Oleh sinten? Ayo sak-sake. Macem-macem dan ayo. Macem-macem. Panas ojan ling-ling sayang.
Anak sultan aling-aling sayang. Capek. Capek gunung. Ya, coba saiki sing misuwa denko. Ya. Ya, ayo. Ini kolaborasi. Pakde. Apa? Sayangi ra wajib kok. Oh iya ya wis ya ben oh. Misuwa ngono kok. Misuwa capek gunung sayang. Ngene. Iya. Ayo Koden kok. Yo. Iso tak tukokke topi sing cengkel aku danan. Yo Den kok. Nek kowe tak pile. Ya, misuwa. Misuwa. Sing banter. Ayo malu-malu kucing kok ya. Iki ya nek semono ya malu-malu kirik. Ayo. Yo, misuwa. Wis ki mau lho. Oh, kowe ra ngatek. Pancen pertama ki alon-alon ngono sik, Nduk. Alon-alon, misuwane ki mau alon ngono lho. Ten mriki napa? Maksude alon pripun? Alon ki pelan-pelan. Lah nggih, napa ne sing alon-alon? Misuwane mau lho. Oh, kok aku ora paham to. Getem aku ngene. Nadian. Pake bine ka. Binek kelaben lake make binek kelaben lake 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 iki laki lanang nek ten Madura lanang oh lake iki lanang tapi angger pakde muni ngono kuwi mesti do nggugu sampe saiki aku ndak ero oh ora ngerti artine jelaske mak. Ya, dupi lah piye ya? Mak, nek lakek iki ya lanang, nek nek lekek-lekek aku mudeng. Guyune aku lakak-lakak ya nek. Nek lekek iki kelek to. Kuwi diwalik. Kelek di kelek diwalik dadi lekek. Kelek diwalik dadi lekek. Lah ya kelek mau lho. Nek nek lakek aku piye lho? Sampe lanang mesti ngerti. Mutar. Ngapunten, jenengan lagi hamil ayo. Arep nesu kowe jek bocah, nek ra nesu kaya bangetet. Dak darane aku tau. Ngunduh wae ing pakarte. Inumane song banyu song. Ora dong aku ya. Yo. Sepira? Amene. Numenason berse berse ya kiyono nawolo iki sugeng dalu kemarang kula nyuwun gending jineman ulur kambang dawah mikat manuk oh ya matur sembah nuwun Romo Agus saking Surabaya oh nggih. Menjang kula sowan Surabaya sak kanca tanggal 21, Pak. Nggih, monggo wonten ITS. Yo. Ndek jaman bertung tak tumplak dumblang. Yo. Iki mesti kemistrine tok iki. Ya. Iki jaman ber
mengkis aku. Wong cek enam kok mengkis-mengkis nyontoh wa Budhe Mimin iki lho. Pripun Budhe? Yo manajemen waktu waya istirahat-istirahat waya olahraga-olahraga. Nggih. Ora olahraga. Wah tinggu mangan sing okeh ora perlu. Dadi skala prioritas ya, Nduk. Kowe isih enom jangkahmu isih panjang. Kesempatannya masih terbuka lebar untukmu berkreasi. Nggih, Budhe. Iya, teruske. Napa, Pak Dewi? Ora apa-apa, guyu-guyu kok ora entuk. Ya anggap aku mayang kon bersengu terus. Dalang guyu kok disengeni. Iya. Ya wis lah nggih ta? Ya. Mboten. Diangkat, Nak. Ayo. Sukar bisa pamit iki kaya wong wis rampung ewoh. Iya. Lha adang wis rampung pun nggih pun paripurna. Iya. Matur suwun. Heeh. Karo gentenan, Mbak. Tatin ayo. Jumeneng. Iya. Nek iki rasa diajari pri Tatin iki. Nek kowe marak diajari cek tekon-tekon apa to Pak Kriyantine napa to Mbak Mimin iki rasa diajari. Los. Bab apa? Ya bapak kan kawruh apa wae. Bab ngelekar. Bali kuwi meneh. Bapak kan kawruh sesrawungan. Bapak kan ladi wong tuwa, bapak kan makarya nek wis ra ndak dipernahke mung garek neruske. Ngene kan tesih tuwa jenengan, dadi karuwe tesih akeh jenengan. Kuwi ya tetep ngangsu kawruh kali jenengan. Ya ngono ya, Nak. Ya wis tak ajari sithik mbok sithik. Mbok ajari apa? Bapak kan kawruh. Heeh. Duh. Ada ajari apa aku jalam? Rajane Sukimen ki lanang apa wedo nek ana wedo kok makmek makmek. Kok ya, Pak? Ha iya. Aku ki ya ora krasa ora. Di makmek. Modus ta iki mau jebul. Ora modus, men rumah ketri seduluran lho, Nak. Iki wong wedok le plak-plak kae lho. Lah kowe iki ya lanang kok. Oh, lanang kabeh arep nendi iki aku jek. Ha iya. Ya jane iki kok. Pamundutane ning loro Tin. Napa? Ya iki Seko Teo Kadim Kakulon Progo pengasih sobat ngebiar yang selalu merisani wayang walaupun streaming. Request podang kuning Mbak Tatin Midut. Waduh. Wow, Mbak Tatin Midut. Ya, iya no duite. Waduh, 120. Ya. Kok nanggung? Iya no tulisane sing 100 Tatin sing 20 Pak Dalang. Pak Dalang ya gelem 20. Gelem bae ora gelem. Monggo Mbak Tatin. Kalih napa? Ya iki ana sing nyuwun meneh. Bucange nyuwun lali janjine sing nyekar Mbak Tatin salam kagem grup WA sobat ngebiar saking Mas Maryadi Minggir Sleman. Nggih, Mas. Kok salah siji sik, kowe limbukan iki diaturke siji gara-gara diaturke siji. Ya. Karo iki ana panyuwunan saka Pak Agus Surabaya iki Promo Agus. Ya. Yun jineman ular kambang dawah mikat manuk ki penake goro-goro. Boyo. Mat-matan. Mat-matan dak tingku aku Roro Magus pandeng-pandengan. Jenenge mat-matan. Yo dibawani. Nggih lali janjine riyen nggih. Engko leng gagas dus-dusan engko sik. Ya. Ayo dilalae pas teko ae. Heeh kok mesti yo. Anggere muni pas limbuan mesti pas teko. Iya. Aku njaluk kreseke Mas tak gone mulih wae. Aku ora kok bermengan nang kene. Kanggo pakan wedhus. Yo to jering kudodok lampang wong wedok ki tripane. Datine Mas iki ngadeg kono ka sini salah wedi lho lek kuwi. Kresek ya Mas. Didobeli engko nek ngantek kok ning dalan ki. Pun gak medhum niku nek pun nesu ngambung dadakan lho Mas niku. Iya. Wong mung njaluk kresek ki ngates-ates Mas. Eh, wedi tenan lho. Ya. Yeah. Apa sik lali janjine ya kena Tin. Ya. Yeah. Tin
iki sing gone Pak Marsudi arep tok jaluk sisan ora. Napa niku? Lah iku dhuwit kok. Oh nggih. Kaweran. Nek dhuwit ya arep. Walah. Lah iki rung dilakoni e. Lah niku napa? Iki apa jenenge iki? Oh nyuwun iki mau. Pedang kuning. Oh, kene sing 100 kuwi Bali. Bali. Sing 100 iki mau iki pun. Iki pedang kuning e. Lali janjine. Konjur kabeh arep diumplep. Lah padole 100 lho, ra yo. Awake sak gajah. Ya wis ben kene kok rutandange ora. Pada satu saya kok dadak ijo lagi. Boy dalang ini. Masa dalang turu barang. Ya ora apa-apa kok, ora tekan kok. Kowe ora nyedak kok. Ya nyedak lho, aku tekan kene kok ora nyedak. Omong arep nampani di dadak go utik. Dadak disengget. Senget. Senget purun. Apa ta senget? Sogok. Nyengget ki cara lem lho musime saiki ra nyegrok pelem ki lunduk. Nyogok pelem. Nyengget, nyengget ki nyogrok nyretel. Nek wong Jawa asli saiki sok ora iso bedakke. Nyogok, nyengget, nyrengget, nyeronggot opo kuwi kata-katane beda kabeh, beda kabeh. Senget. Senget ki dhuwur disogok ngono di senget. Nek sogok. Nek sogok ya disogok ngono. Pamane ana saluran banyu sing bumpet ae disogoki nganggo wae. Sogok. Nek ini ya dikoroki no. Hah? Wong gak maju metu. Nek dikoroki dubengke. Nyok di sogok kene karo dubengke. Kuwi dikoroki. Nek sogok ora nganggo dubengke. Ora nganggo. Sogok dhewe. Selep ngono to. Ya jadi ya piye. Ya wis kene koyo ngeplak, ngampleng, jagur kuwi wis beda-beda. Ngeplak, ngampleng, jagur kan ngene beda. Jagur ki tangane ngene. Padha-padha jagur. Sapa wingi sing bar jagur? Aku. Dadi ketane padha-padha nibani tangan jenenge wis beda. Mula endahe basa Jawa luar biasa, kosakatanya luar biasa. Tetep kudu ngangsu kawruh. Mula aja sok ninggalke basa Jawa. Kowe iki sing saiki sindenmu lagi naik daune titik-titik bahasa Indonesia. Halo, ana sing apal kalu ae. Eh mergo cantik. Cantik, pinter, ngemewat. Apaan sih? Ya mergane dijak Pak Seno lho nang Jakarta kan harus bahasa Indonesia, terus nang Jawa iki kegowo ngono lho. Ya gowo ya ana apik ana orane. Soale kanca kula niku tak tanamkan harus menghargai budaya masing-masing daerah. Oh ngaten. Nah, dadi kanca-kanca niku nek mayang nang Jakarta numpak bis gedhe ngonten mandek nang Banyumas ya medhun saka bis langsung aja kaya kowe. Kepriwe iki mandek maning Banyumas kaya kowe. Engko tekan Sunda ya basa Sunda, tekan Jakarta ya bahasa Indonesia iki menghargai daerah. Lha nggih. Di mana kaki dipijak di situ langit dijunjung. Nggih lak iki kula enggak apaan sih ya kan ya. Ayo rasa digone ning yojo nek bali yojo ya basa Jawa neh. Nek yojo kok diloke kok apaan sih. Karang ketontoi. Ketonto, ketonto. Ya. Ayo nak. Eh bapak sing muni ndi ayo. Sok cantik kemayu kowe. Ora ya kae guyon lho kok terus dadi aja ya Pak Sino bareng. Dadi nek ketemu wong iki Tatin sok cantik ngono iki mergo jenengan lho. Ora ya kae mung keceplosan ya. Ora tak ralat Mas aja. Iki dadi punjeres kok ngono. Iya. Pancen ayu tenan ora sok cantik, iki ora sok cantik. Ayu asli ayu. Wis viral lho ngono. Tetepen. Aku nyedak ngono ya gawane ya pengen kok jenenge. Pengen nyawang kae dahane Mbak Tatin iki lho. Mulane kok omongan karena aku sing dimatke kok adu mripate wajah tapi kok rono-rono lho. Aku ki nyamang bandul kalunge ki padha karo ngunahku apa ora wong wedoke seliranya kan sama. Lah piye padha ora bandule? Beda, Mbak. Gedhe ngendi? Gedhe tekku. Oh. Nah, aku cilik ya. Kok bandule loro ki sapa? Bandul kalung ya mung siji no kok bandul kok loro. Ngomong kok waton bener. Ya ya. Nah. Cepat
Maya pinter golek. Pinter golek. Tilasan. Alasan. Alasan. Kok tilasan? Tilasannya siapa? Kirangan. Alasan. Iya senggakane piye iki mau? Garuda Pancasila. Mangga. Yeah.
sih ono siji lho kok gara-gara lho. Nggih. Disahke ora? Napa? Disahke ora? Mangke ta? Ha iya. Lah nggih. Ya. Titik titik sing nang kene. Sik saiki wae. Kok urung ditandangi kok titik saiki, titik saiki. Aku sila ilang lho. Ilang dengkulmu melocot kok apa? Amin. Wong ora percoyonan lho. Apa kowe kondangane Pak Sino tertib piyayine kok. Sing ngomong sapa? Lha ngomong aku nyatane karo aku curawul-curawul kok jenenge curiga lho. Sama saya enggak loh. Pekerjaan dulu diselesaikan. Waduh, bahasa Indonesia. Nah, kayak enggak loh. Karena aku ora loh. Sok lali wis dalangi wis tuwa lah. Ya dielengke tugasnya mengingatkan. Ngono loh, tugasmu mengingatkan. Lho Pak Seno ayane oke kok kowe ngelengke aja malah kok ngono. Ya tak elengke tetep endi ta ngono. Iya, ya sik digunggungku sesuk. Lah iki loh tak wadahi kok tin aja kuwatir. Ya opo. Wadahi ngendi ngesak. Kok rumah sammu kaya aku ki wong iki kebangetan iki lho tak. Lah orang plewu ya disak kok mendah 100. Iki lho, kok mripate iki nggo nyawang. Iki lho 20.000 isine nang kene. Lho. Iki arep apa apa piye? Ya endi? Nyonya, mbangane keruk wedi, nyonya. Kok keruk wedi? Lah wong jeneng kok ya 20 ya tok tampani kok kebangetan kok. Ya endi ra apa-apa nggo tuku yah ngene. Nggo nguyahi kowe kuwi. Aku tak silahe Mbak anu, tak gone tuku pembalut sik, Mbak. Wis. Iki lho, lek suki meni. Apalagi po jare hamil. Ngono ki slamet tuh nek hamil ya. Ya ora. Berarti iki bisung keket ya berarti. Oh, hamil kok arep tuku pembalut. Iya. Wis bali nggone. Ya. Bali nggone. Hmm. Ya saiki sing pungkasan panyuwunan saka Bapak sing kagungan dalem mau apa Mbak Prahmen Pak Basuki nang tempat dalem nyun Prahmen apa mawon nderek oh nggih okay, ya Kamandoko mboten nggih sanese mboten napa-napa waduh Kamandoko niku critane angel ingkang cekak aos kemawon nggih apa upamane Bandung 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 Bandawasa Roro Jonggrang ingkang dados Bandung sinten manut sapa sampeyan ajeng ngarani sapa kula derek jenengan mawon ingkang miji sinten monggo. Eh ampun kula sampeyan sing ngarani kira-kira. Penabuni saniki akhir-akhir niki pun mboten manut kali kula. Upama mangkat niku ya do grenengan. Mas Parjo. Mas Parjo. Aja aja Parjo. Aja. Ha. Parjo mumbengi gagal. Mas Solikin apa Mas Keswan? Oh Solikin. Oh ya Solikin. Niko suara terbanyak Mas Solikin. Dados. Iya. Yeah. Gelem ra gelem monggo Mas jumeneng Mas. Ayo Kin, engko sing anu gandeng suaramu elek engko sing nyuwara aku Kin. Kowe ming mangap-mangap cangkeme tok. Lipsing. Lecing kowe. Kowe lecing kowe. Kok lecing? Lipsing. Lipsing, heeh. Lecing nang pinggir kali ya. Pak Eno wis ngene lho. Niku nongkrong. Ya. Iya Mas Solikin. Zaman dhisik anu Bandung ya ora nganggo kacamata ning rapopo daripada nganggo gerak. Ha iki nek arep tokon nyopot iso nabrak panggung tenan. Iya. Omong dhewe wae, Pak. Heh? Jenengan sik nembang. Wah wegah, anggope dalang kok tok kongkon. Kowe piye to? Sutradarane iki kono, kok kowe malah perintah kono piye, Mas? Kowe sejelek apapun kuwi manut sutradara, kuwi kira itu ngono kuwi jenenge anak buah. Coba saiki kowe muni. Ngapunten nggih, Pak. Kowe muni karo kowe jajal sik, cek-cek swara. Cek-cek sound, cek swara. Jonggrang, ngono coba piye? Coba suaramu coba kaya gandem ora Bandung iki gagah mateni Prabu Boko e. Ya coba. Jonggrang. Ah. Eh selek banget to. Ayo mrus. Ya kuwi bawane ra kaya ra ndek ilmu blas ngono kuwi. Bandung kok cempreng iki piye to. Gagah pidekso kaya ilmune dadi omongane iki menggelegar. Jonggrang. Triple iki sudolen sithik. Triple sudo, triple. Jonggrang. Jonggrang. Kurang gedhe sithik. Jonggrang. Nah, rada diantepke. Jonggrang. Jegok. Ora ngono, dhere. Sing dadi jonggrang mah kilo. Ayo kowe rene sik, Ken. Kowe rene sik. Kowe ndelik nang jero panggung sik, kuwi adegane taman. Iya. Taman ya, Mak. Taman kae jonggrang karo abdine. Iya. Tuduk, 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 tuduk.
Kula Gusti Putri. Wis sawetara wektu sliramu cumondo ing Taman Sari Wonosegoro ngene, mrangguli kawontenan kang kaya mangkene, piye munggo rasamu biyung? Anjir kula niku kapang sanget saged nderekaken panjenengan. Seneng sliramu ning kene. Kulo saged gula wentah panjenengan awet jenengan tasih alit ngantos saya keten dados putri ingkang sulistya ing warni. Ning kahanan ing Wonosegoro beda beneh karo riyen kok biyung. Mboten mayu. Wis beda karo mbiyen. Pitados kula Gusti Putri. Mbiyen ki katon gemah ripah loh cinawi. Saiki kahanane morak-marik kaya ngene biyung. Engkang sareh Gusti Putri, panjenengan mboten cah dipenggalih. Kaya rasane wis mupus rasane atiku piye. Nandang sungkawa niku kenging ning nggih ampun keladuk. Ayo. Terus. Biyong dalem kaya serana pengarep-arep tuh malah purepku meneh biyong saat ini namanya pak? Engkau sikat ijane pito kegeringak ini kok juru taman apa? Gedibal apa-apa papan meriki-meriko kok dados wonten kedadian kados makatan meriko awet saking vokal gawe ini sinten tau ke taman doko? Jom bantu Bandung udah kaman doko. Oh, Bandung loh. Asu. Blok banget. Oh, kirene mau Bandung. Bandung. Nggih. Nggih, siap. Ora sosro mikir iki ora sosro. Iki adegan sedih kok malah nyaruwus saya Bandung iki. Yun pangapunten menika wonten abdi ingkang gesut menika kersanipun. Heeh oh, ya biyang iwang-iwang ana tetungo. Muga-muga prahara ingkang ana ing Wonosegoro. Tuduk. Menika sinten Gusti Putri? Jonggrang. Tuk. Pangapunten panjenengan menika sinten badhe madosi sinten? Lho mana jelas sih ngomongnya. Atur ini jenengan mau. Kowe sapa? Kula di dalem wonten ing papan mriki. Panjenengan menika sinten? Nek jenengan kemayu to malahan. Kaya aja sembrono. Pak sembrono aku iki saka Pengging. tak omong to. Mlebu sik. Ah wis. Adekane gagal. Gerakane tangan iki aja oke-oke muncul. Aku kuwi ora. Maka wong setep sing wibawa lho Mas. Sing wibawa. Yo. Jonggrang wis cantike kaya ngono kok malah utah-utu. Ayo sampe. Ya iki biyong. Mau milih aku. Oh kok isih gedumel. Kok wis Mas. Nek wis ngadeg on stage ya wis paribasane sing kon rasa ngono-ngono kuwi. Yo siap. Wis siap kok ini. Serius ya? Serius. Yo saiki monggo. Besok karo oleh teratak. Yo Pak, siap Pak Seno. Iya. Biyong pripun? Ya iki menungsa murang tata kang aran Bandung Bandawasa. Menika Bandung Bandawasa. Iki menungsa ne Biyong. Engkang damel dareda wonten ing Bapak Walah. Jonggrang. Ngerti yo praptaku ana ing kene, sayekti mengkepingin nanjehake kalawan sliramu. Ngopo Jonggrang? Raimu dirubung semut pok. Memandang mumpun aku tak mampu. Aku juga. Itu. Kamu sudah bisa berdiri sendiri. Bantu. Piye Jonggrang? Rodok ngadoh kono.
Tidak ada tau biung aku cicik. Kok cicik pripun toh? Jenengan ladosi karepe badhe pripun? Jonggrang, kuwi abdimu toh? Menika abdi kula. Oh, tiwas kebeneran. Aku yo nggawa abdi Kakung. Kene-kene abdimu kon lungguh kene wae. Jejer karo abdiku Kakung kene lho, mburiku kene. Mburiki kene. Kene. Bantung yo nggawa abdi. Wis beneng kene abdimu Kakung wis. Ini ya Jonggrang. Tekaku ana ing papan kene sayekti men kepengenan jege kelawan kowe. Jonggrang. Aku dadi ra fokus iki. Jonggrange sapa gedhi bale sapa sing entuk bonus kono. Jonggrang, iki kok dopku ketindian Jonggrang. Dopku lo kok dereng. Iki Cornes beda kelir, wis beda kelir. Kono ketindian ya sebenak dhek iki. Kowe calon gumanti nata ing pengging kok malah neko nika. Kene negaramu wis tak bedah, wong tuamu wis tak pateni. Mula kowe dadi putri boyongan, malah kepasang yugya. Satenane aku kuwi duwe rasa tresno marang kowe, Jungger. Tantung. Waktu dina iki aku durung nentokake pilihan di priya kang bakal dadi jatuh kramaku kok Bantung. Lho, sing bakal dadi jatuh kramamu ki priya sing ana ngarepmu iki. Aku ora iso nglakoni. Iso. Rasane atiku urung kuwowo napa katresnan saka kowe Bantung. Katresnan kuwi butuh wektu. Mengko yen kowe srawung karo aku suwe-suwe ning pengging mesti bakali suwe-suwe ketuan rasa tresno. Kahanane ngono segera saya tindrim kok ngene kahanane karo raja pati aku ora iso andun katresnan marang kowe. Mula kowe tak boyong ning pengging. Aja mung ngene. Ayo to, wis ora usah dadak kowe. Ya wis nek ngono golek nggon yo. Anu kok ora. Ya wis. Nek ngono aku tak golek tisu. Jaman dhisik ya ora ono tisu wong golek tisu barang. Ya wis sak olehe godhong. Bandung. Kok Bandung? Jonggrang. Piye Bandung? Gelem ya. Gelem apa ora ya? Piyong kowe iki nang ndi to, Piyong? Pun mriku dipun lajeng kula nembe indah hoi. Gak piye. Ya Bantung wong wedok kene langsung to the point ngono iki kok ora iso. Mbok dirayu-rayu piye ngono. Gawe galu sawangen. Ana manuk loro sing padha cucuk-cucukan kae. Manuk endi to? Kae, gak ta kae, heeh. Oh, kae gemak. Mula kok tak rungokke suarane ceket-ceret. Dhuwur kae. Kae ana manuk. Menika Doro. Doro. Doro sing padha cucuk-cucukan. Rungokno to suarane. Sing lanang kira wuk-wuk ketekur, wuk-wuk ketekur. Sing wedok ra. Oh, manuk Doro, Bang. Manuk Doro. Kok kaya manuk ancel bumi to, Kang? Ancel gani. Etek-etek crit, etek-etek crit. Jonggrang aja sembrono to kowe iki piyai ayu kok cret-cret. Bandung. Piye? Munggo karmu piye? Wong wedok ki aja langsung ngono kuwi to. Nyuwuna apa? Kowe nyuwuna aja kok ming wujuding brana picis nadyan tumuruning lintang rembulan mesti bakal tak paringake marang kowe. Nek aku duwe bebono, sliramu saguh. Mesti saguh. Kok ngapain? Wong kono ramu ndak tangane ngene. Kono iki ramuni kok ngene padha kok kowe iki rada apa piye? Aku mesti sago mujudi Jonggrang mergo kowe iki wanita sing tak tresnani. Lumahing bumi ku reping langit ora ana wong wadon ingkang bisa nuju prana kelawan penggalihku coba mung Sira Jonggrang.
nyuwuno. Apa kowe nyuwun patine? Kowe tak ajar kowe nek njaluk patiku kowe. Ya rumpus aku iki. Ngene Bandung. Iya, piye? Wektu dina iki uga aja wedi kangelan. Jonggrang bisa kaboyong ana ing pengging. Lamun to Bandung bisa gaweke aku candi cacah 1000 nanging sewengi kudu dadi sadurunge jago kluru. Sago apa ora sedherek kaya rasaku. Jawa Timur, Jawa Timur iki toprak Jawa Timur. Dadi kowe kepengin candi 1000 ingkang dadi sewengi. Jonggrang aku ora bakal wekah. Kok kaya Pak Pujo sing kok. Aku bakal bisa mujudake candi 1000. Ingkang bakal kinaryo bebono nggone pun kakang boyong marang kowe Jonggrang. Ora sak kokean gunem, rasa kokean wicara. Kanggo angel moro seksenono. Entenono sawetara. Pun kakang bakal mujudake candi cacah 1000 Jonggrang. Wektu dina iki enggal tindakmu Kanggo. Iya, bakal tak tindakake. Iya, bakal tak tindakake. Iya, bakal tak tindakake. Iyo bakal tak tindakake. Iyo bakal tak tindakake. Iyo bakal tak tindakake. Iki kasetmu, kasete rusak iki. Iyo bakal tak tindakake. Iyo bakal tak tindakake. Tolong bakal tak tindakake krayo kaya kabeh. Ati-atiku kabeh wae aja wedi kangelan iki Bandung kaya gawe candi cacah 1000. Nanging dipen badar lan ora kesempatan Bandung kaya gawe candi. Padha nutuk lesung dimen jago-jago padha kluruk. Satemah badar lan ora kasembadan Bandung kaya gawe candi ya biyo. Cangkemmu kok mercon tenane. Laran-laran padhet Bandung. Tok tok tok. Jonggrang. Piye, Bang? Nadyan wancine wis gagat esuk keprungu kluru ing jago. Iya. Ning Moro Gage Sawangan. Wis katon candi 1000 sing mapan ana ing kene. Ingkang bakal kinaryo bebono nggone pun kakang boyong marang kowe Jonggrang. Kok malah kaya Madura to sing kari dhewe. Jawa Timur. Jawa Timur nek kan kowe mengki. Moro minak jinggo, Moro Gage tungen. Moro Gage cacan. Bagus tenan Bandung kasunyatan bisa ngudanani apa kang dadi panyuwunku. Wis kembiyen. Itungi dhisik ya Bandung. Itungan. Butuh kalkulasi. Aku iso ngitung dhewe kok Bandung. Iya. 200. Habis 700. Habis 800. 100. 998. 199. Bandung. Piye? Barang tak hitung wala wali kasunyatan candi cacah 1000 isih kurang siji tak hitung lagi 999 Bandung. Jagone cinder harus. Coba tak balenane kuwi aja ngoyo warun. Aku lek gawe wis tenanan ngetapake Purwadyabaya. 1, 2, 3, 700, 800, 900. Ayo aku rasa 999. Lho Jonggrang, iki pancen wis mbok reka daya. Pancen wis mbok reka daya. Gunmu bakal nyilakake lawan aku. Aku ngerti. Aku ngerti. Kowe nampik katresnanku kanthi srana sing kaya mengkene. Jonggrang, lagi ngerti kowe kasunyatan pancen tak sengaja kok iki mau Bandung. Jonggrang. Piye Bandung? Jagat neksenono. Sumpahku muga dirungokke dening Gusti Ngakarya Jagat. Gandeng kowe laku culiko marang aku mula genepe 1000 kowe Jonggrang top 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 Jonggrang Jonggrang
Ya gini, kowe wujud reja. Awakmu atos kabeh jung. Bathukmu, bathukmu atos. Irungmu dadi watu. Lambemu ya dadi watu. Dadamu dadi watu. Jungrek, iki apike ditutup engko ndak dienggo leng semut jungrek. Jonggrang saka gedening tresnaku marang kowe. Kowe bakal tak pindah nang jroning candi ingkang gedhe dhewe. Nanging sadurunge kanggo ngatonake rasa tresnaku marang kowe, tampanan gone pun kakang bakal ngaras marang pipimu jonggrang. Piye? Wis dadi Bandung penak ta? Sip. Sip iso ngambung banci ya. Contohnya di luar skenario lho iki mau nang ngambung. Kok ora tak dadi jonggrang jenengan dadi Bandung. Jonggrang. Bocah kok kaya ngene. Jan kaya ngopo? Suki me. Ya Allah. Keri ngono lho, Min. Kowe kok karo Mas Solikin ki? Anu Bandung, aku diambung. Oh, tak tonyo. Moh aku. Aku jonggrang. Oh, kowe reca kok. Aku diambung. Moh. Anu aku selak gatel. Wes. Kok nang karo kowe kok gelem karo aku ora apa bedane to pripada padha wedoke padha cantike lho. Mung faktor usia lho, tuwa ya tok tuwa lho karepku. Gak iso mak slethep ngono ki lho. Masuk kaya ngono pri. Ampun mang ambung pisane tak ra adus 7 dina. Aku sadurunge ngambung sampeyane watuk wis kumat. Mendem. Nggih, sak gatuk-gatukipun sak kamat-kamatipun Brahmen Bandung Bondowoso sampun dipun aturaken Pak Suki nggih. Kagem saged sangu wonten Bandung, beliau itu ngastanipun wonten Bandung. Bandung Jawa Barat. Heeh. Oh, iya. Dulu dari satuan di Bandung sampun purno namun sak menika yo usahane luar biasa. Iki mergo pengen ketemu sedulur-sedulur kaya ketikane Simbah Tirjo satemah trah Mbah Tirjo diklumpuk. Nggih. Sampun dipun mirangkani jenengan wis ra nduwe utang meneh karo Simbah kari putra wayah karek neruske perjuanganipun ngaten. Leres nggih. Matur nuwun Mbak Mimin, Mbak Apri, mereka wekdalipun ya sampun cekap. Ya, ngono ya, Mak. Monggo badhe paring pangandikan menapa. Mugi-mugi sancara makatanipun kekadangan lan guyub rikumpun warga ing mriki ingkang ampun dipun nyuwun Bapa Lurah sancara rumaket ngaten nggih. Lepatipun nyuwun pangapunten Hamad gawe gapura menawi lepat nyuwun pangapura. Satu pesan dari kami, tetap cintai seni dan budaya, jauhi narkoba dan dekati waria. Nggih.